Sih, dah cocok nih. Kaki Pak Elisa Bagli Sukarame, salam buat Mas Sunarno sing duwe showroom abadi Jaya Motor ya. Sekali lagi spesial malih Pak Elisa Bagli, salam buat sing duwe abadi Jaya Motor Mas Sunarno. Terima kasih ngapunten Pak Elisa. Ayo, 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 ayo. Budal Mas. Iki lo sing ngenteni pisan. Halo. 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 Ning ngendi nggonku goleki. Gilek terus ngisor kene temok. Betapa Mas. Ora abot kok, Dik. Kepengin ketemu. Olane lewat usul. Senadyan aku tak parani. Mung nuruti kareping ati. Bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sing dalatiku loko tumetes ngelasi pipiku. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha Dik, kandha sing prasaja. Ojo gawe gelati, aku ora bakal wong keli. Dek, isokku sapa to Dik, kok sak loroni. Kaya ngene lelakonku. Ketat Dik, ketat loro iki sing awal iki yo Dik. Tak ketemu. Ya, obat kudu tak tangis ya.